Ing pucuk Gunung Kemukus kuwi ana sawijining makam, yaiku makame Pangeran Samudra. Salah sawijining tokoh sing melu siar agama Islam ing jaman pungkasan Majapahit. Pangeran Samudra seda ning kene nalika bali saka lereng Lawu nindakake tugas saka Sultan Demak kakange. Nalika arep seda, Pangeran Samudra maringi dawuh marang abdi daleme supaya dawuh iki iso kanggo pepeling marang sapa wae sing gelem nglakoni. Sing sapa duwe panjangka marang samubarang kang dikarepake, bisane kelakon iku kudu sarana pawitan temen. Mantep ati kang suci, aja slewang-sleweng. Kudu mindang marang kang dituju. Cedhakno demene kaya dene yen nekani marang panggonane demenane. Cerita jangkepe wis tak wedhar ing video sadurunge. Demenan kuwi iso duwe teges babakan kang ditresnani. Ing level makrifat, ora ana babakan sing iso ngalahake rasa seneng kejaba nalika arep ketemu zat sing ditresnani, yaiku ketemu marang sing gawe urip. Wong sing wis nguasani ilmu sejati kaya dene Pangeran Samudra kuwi paham artine mati sakjroning urip lan urip sakjroning mati. Mula mati sing sakbenere kuwi dudu babakan sing perlu digelani, nanging justru babakan sing didemeni. Merga arep nekani panggonan demenane, zat sing ditresnani. Tembung demenan iki uga duwe teges nglakoni tumindak kanthi ati kang seneng utawa ikhlas. Sapa wonge sing gelem tekun lan nglakoni ketekunan kuwi kanthi ati sing seneng, mula iso kawujud apa wae sing dikarepake. Nanging tibake ing tembe mburi, tembung demenan iki diplesetake para pihak sing duwe tujuan tertentu kanggo mateni karakter Pangeran Samudra. Panjenengane difitnah nglakoni tumindak sing ala yaiku demenan karo ibune dhewe, zina karo ibune dhewe yaiku Raden Ayu Antrawulan. Sabanjure ana cerita tandingan sing sejatine kuwi hoax, yaiku sedane Pangeran Samudra ing Gunung Kemukus kuwi merga dipateni warga amarga konangan lagi demenan karo ibune dhewe ing Gunung Kemukus. Isih saka cerita kuwi banjur dipercayani yen sapa wong sing nglakoni demenan ning Gunung Kemukus kaya sing dilakoni Pangeran Samudra, mula iso kaleksanan apa sing dikarepake. Iki fitnah sing kejam, nanging anae ana sing mercayani. Saka rong versi kuwi kanthi logika iso dingerteni endi sing bener lan endi sing ora. Pepiling pisanan maringi pituduh yen sapa wonge pengen kekarepane kawujud, mula kudu tekun nglakoni ketekunan kuwi kanthi ati sing seneng lan krana Allah. Dene sing kaping pindho, sapa wonge sing pengen kekarepane kawujud, mula kudu demenan. Kanthi logika wis jelas. Lan awake dhewe uga ngerti yen tekene wong kang tekan yaiku tekun, dudu demenan. Nah, saiki piye asal-usule cerita slewah iki lan sapa sing awal mulane nggawe odo-odo iki? Saka penelusuranku, oyot cerita iki ana gandeng rentenge karo ritual Tantrayana Bhairawa nalika era pungkasan Majapahit sing dilestarekake para dukun sing golek penderek anyaran. Kaping pindho yaiku ana gandeng rentenge karo upayane Walanda ing era kolonialisme nalika kuwi yaiku kanggo njorokna wong Jawa ben saya mlarat lan saya bodho. Apa dasare aku ngomong kaya ngono kuwi? Monggo disemak nganti pol ben sampean ora salah tampa. Agama kuwi kunci sejarah. Awake dhewe ora iso meruhi sisih paling jero kahanan masyarakat tanpa mangerteni kepercayaan utawa agama sing dianut. Ukara iki selaras karo pinemune P.J. Zoetmulder ing tulisane sing judule The Significance of the Study of Culture and Religion for Indonesia Historiography. Mula saliyane sejarah lan budaya, aku kudu ngerti kawruh agama ing masyarakat Jawa jaman saiki lan jaman dhisik.
Sadurunge Islam dadi agama mayoritas ing Indonesia, tanah Jawa ngalami pirang-pirang fase teologi. Ket saka kapitayan sing luwih dikenal aran animisme lan dinamisme, banjur kenal Hindu, Buddha lan uga Tantrayana. Kayata sing wis tau tak critakake ing video Syekh Subakir lan Sabdo Palon, Jawa jaman biyen kuwi termasuk tlatah sing isih singup. Tumbal isih dadi babagan sing umum. Kondisi mistis sing kaya ngono kuwi kenthel banget ing Jawa. Nalika Jawa isih subur dipanggoni penganut sekte Tantrayana. Tantrayana utawa tantrisme utawa Bhairawa Tantra yaiku sekte sing nggabungno rong agama yaiku Buddha Mahayana lan Hindu Siwa. Tantrayana kebagi dadi rong aliran yaiku Tantrayana aliran Pangiwa lan aliran Panengen. Tujuane padha-padha golek moksa nanging carane beda. Aliran tengen nguasani nafsu kanthi cara ngindari utawa ngempet utawa ninggal kanthi tirakat. Dene aliran kiwa nguasani nafsu kanthi cara ngumbar. Penganut sekte iki ancen terkenal ampuh lan kerep nglakoni ritual-ritual sing miturut wong jaman saiki dianggep aneh. Ritual iki jenenge Panca Makara Puja sing kasusun dening 5 ritual yaiku Madya, Mamsa, Matsya, Mudra lan Maituna. Cara cepete ngene. Madya kuwi mabuk nganti ora sadar, Mamsa kuwi mangan daging lan ngombe getih, Matsya kuwi mangan iwak-iwakan kali utawa iwak laut, Mudra kuwi nari utawa joget nganti lemes, lan Maituna kuwi nglakoni seks bebas. Upacara iki diwiwiti kanthi lungguh muter ngupengi tumpeng sing ing kono ana iwak, daging lan arak. Supaya kabeh nepsu sedulur papat iso anteng, mula kudu dipakani lan diombeni dhisik. Sakwise weteng wareg lan mabuk, ben nepsu sing ana ning ngisor weteng uga anteng, mula uga kudu dipakani. Ya cara makanine meh mirip karo ritual ing Gunung Kemukus. Lingga ketemu Yoni. Kabeh nepsu dipol-polno nganti wis ora kepengin maneh. Nek wis wanoh lan blenger, banjur nembe iso diwiwiti ritual Ngraga Sukma. Ngraga Sukma kuwi jasate sing tetep ana ning kono ning sukmane lunga, sing dikarepno iso muksa. Nanging kasunyatane ora. Ing aliran iki sukmane mung lunga sedelok nuruti apa sing dikarepake. Yen tujuane kanggo nyenengi wong, mula jenenge pelet. Yen tujuane kanggo nyilakani wong jenenge santet, lan yen tujuane kanggo dadi sugih jenenge ngepet utawa pesugihan. Ing level sing luwih dhuwur, laku Mamsa sing maune mung mangan daging kewan diganti dadi mangan daging menungso. Dadi ritual iki mbiyen ana tumbale. Kabeh tumindak sing dianggep wong jaman saiki ora becik ana kabeh ing kene, komplit. Wedharan Tantrayana iki akeh jurnal sing iso dienggo rujukan. Lan bukti anane aliran iki ana ing serat, reca, prasasti lan relief-relief ing candi ing Sumatera, Jawa lan Bali. Iki lumayan dawa yen tak campur wedharane ing video iki. Mula tak persingkat wae. Sing perlu dingerteni aliran Tantrayana kiwa utawa tengen iki beda karo Buddha lan Hindu sing awake dhewe kenal. Hindu Bali utawa umume wong Buddha sing ana ing Indonesia saiki kuwi beda karo aliran iki. Banjur apa hubungane Tantrayana karo kisah Pangeran Samudra? Kawruh Tantrayana iki jelas iso dadi faktor penting kanggo mangerteni kanthi komplit apa motif spiritual seks bebas kayata sing ana ing Gunung Kemukus. Usahane para wali songo kanggo mbrantas aliran Tantrayana kiwa iki ancen ora gampang. Sunan Bonang contone ngasih mudhun dhewe ngadepi dukun Tantrayana ing Kediri sing kesuwur ampuh. Para wali sabanjure ora mbuwang lan tetep ngormati budaya sing dianggep apik. Nanging tegas lan merangi budaya sing ngrugekno liyan lan ora cocok karo rasa kamanungsan. Acara Maituna aliran Tantrayana kiwa sing nglakoni seks bebas jelas diberantas. Semono uga ritual tumbal menungso uga ditumpes. Sing elek dibuang, sing apik diterusno. Nganti saiki, acara-acara khas Jawa sing wis didandani iki isih akeh ditemoni ing panguripane awake dhewe kayata bancaan, keduren utawa wilujengan. Sakliyane ngubah cara ritual penganut Tantrayana, para wali songo uga menehi kawigaten marang ritual ngalap berkah sing wis dadi tradisi turun-menurun ke jaman biyen. Ritual ngalap berkah iki rada ana irisan karo ilmu tasawuf Islam sing diarani tawasul. Mula ritual ning kuburan sing maune kanggo nyenyuwun marang roh-roh leluhur diganti kanggo ngirim donga marang sing wis seda lan kanggo pepeling yen wong urip kuwi bakale mati. Para wali ora mung ziarah kubur, merga kuwi uga diolehi dening Kanjeng Nabi Muhammad. Mung niat lan tata carane sing didandani.
Tawasul utawa golek wasilah saka karumahe para wali oleh dilakoni. Nanging kabeh panjaluk kudu ditujokake marang siji-sijine pangeran yaiku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora kena marang liyane. Soal wasilah atau tawasul. Selama ini awal-awal kula ndamel konten itu ya tujuannya memang kula teng mriku untuk konten awalnya. Tapi lambat laun kula masuk ke dalam menemukan sesuatu. Terus teng Sunan Kudus. Nggih kula ndonga teng Demak aku sana. Teng Demak. Matur nuwun marang Gusti Allah lewat para aulia niki kula saged ngenal Islam. Nah, lerse kula nek ndonga niku dos pundi nek. Wong mangke kan kula sambangi terus niku. Mboten nggih ngaten mboten napa-napa. Nggih tetap seperti itu ndak apa. Tetap seperti itu ndak apa-apa. Dan ada sebagian dari teman-teman kita yang mengatakan kalau urusannya karo wali ku lamun ora kaya wong liyane. Sebab aulia itu orang yang sangat dekat kepada Allah. Nggih. Ini cara dawuh Kanjeng Nabi niku perintah itu kun ma Allah. Ada kamu sekalian itu ma Allah harus bersama kepada Allah. Nah, kalau tidak bisa, ma'aman ma Allah beserta orang-orang yang orang itu dekat kepada Allah. Ayo mari cara teng niku anong apa nang ayat nanggone ayat kursi niku. Yashfa'u indahu ila bi'idni. Jadi berhak memberi syafaat seseorang yang diberi kekuasaan oleh Allah, tapi ya bi'idni, dengan izinnya Allah. Itu apa? Ziarah kubur iki nganti saiki isih diterusake dadi budaya wong Jawa. Mbah kuwi ziarah makame leluhur nalika nyadran, utawa ing malam jemuah, utawa ing makam para wali. Padha karo pesarian sing ana ing Gunung Kemukus iki. Awal mulane Gunung Kemukus kuwi uga akeh ditekani wong kanggo tawasul lan ndongakno Pangeran Samudra kanthi maca Yasin lan tahlil. Nanging piye ceritane kok pungkasane iso dadi panggonan pesugihan lan malah banjur terkenal dadi papan prostitusi. Saka penelusuran sing tak lakoni, menehi kasil kaya ngene. Monggo disimak terus. Serat Gatholoco iki sastra fiktif sak periode karo Serat Darmo Gandul lan penulise uga padha, yaiku mantan pendereke Pangeran Diponegoro sing wis ora kuat iman merga mlarat lan banjur milih dadi londo ireng, sebutan wong Jawa sing dadi anteke londo. Mergo isine sensitif, mula penulise milih jeneng anonim, yaiku nganggo jeneng samaran Ki Kalamwati. Aku jane wis nelusur asal-usul penulise iki. Nanging durung wani nerbitno dadi video merga peperang alasan. Dadi sabanjure sebut wae jenenge Ki Kalamwati. Tokoh Gatholoco ing kono kuwi digambarake minangka anake Raja Suksmawisesa saka kerajaan Jajar Ginawe sing duwe abdi dalem jenenge Darmo Gandul. Gatholoco didhawuhi bapake kanggo lunga ngangsu kawruh babagan ilmu sejati. Saka kene awake dhewe iso ngerti yen ana kemiripan karo crita Pangeran Samudra sing didhawuhi Sultan Demak kanggo ngangsu kawruh ing Kyai Ageng Gugur. Gatholoco kuwi kesusun saka rong tembung yaiku gatho lan loco. Gatho kuwi artine barange wong lanang lan loco kuwi artine nun sewu onani. Ki Kalamwati madakno yen ilmu ulama-ulama Islam kuwi sejatine ora tekan kaya dene wong loco, ora iso manunggal karo Gusti. Manunggaling kawula Gusti ing konsep suluk Gatholoco iki yaiku nalika Gatholoco ketemu Dewi Perjiwati. Perjiwati kuwi plesetan saka tembung farji utawa perji sing tegese barange wong wedok. Nalika barange wong lanang ketemu barange wong wedok, aktivitas kuwi ing suluk Gatholoco diarani sangkan paraning dumadi. Ya ana benere, nanging kuwi kan lagi soal fisik, lagi soal bapa biyung. Aku wis nate mbahas bab sangkan paraning dumadi iki ing video sadurunge. Suluk Gatholoco iki sejatine mbahas falsafah.
Nanging falsafah ing serat utawa suluk kuwi ora dijabarno kanthi apik lan sengaja dibenturno karo ilmu tasawuf Islam sing dimaknai kanthi serampangan. Tujuane ya ancen ben sing maca bingung lan nyimpulake dhewe manut kadar intelektuale dhewe-dhewe. Ngerti dhewe yen jaman semono mergo larang sandang pangan, intelektuale wong Jawa durung patek apik lan luwih gampang percaya mitos lan babagan sing instan utawa cepet ngasilake dhuwit. Yen Serat Darmo Gandul mbahas sejarah runtuhe Majapahit sing isine akeh ngelek-elek para wali, Serat Gatholoco nglengkapi serat sadurunge, yaiku resistensi marang ajaran Islam sing awit ngrembaka nalika ngadegen Demak. Proxy war utawa perang proksi, yaiku konfrontasi antarane rong kekuatan gede kanthi nggunakake pemain pengganti kanggo nyegah konfrontasi langsung kanthi alasan kanggo ngurangi resiko konflik langsung sing duweni resiko entek-entekan. Perang Diponegoro sing kedadian ing taun 1820 nganti 1830 ndadekno Walanda ketar-ketir lan trauma. Ing kubu sakwalike, perang iki uga ndadekno sumber daya sing diduweni masyarakat Jawa kekuras entek. Krisis sosial sing disebabno mergo masalah ekonomi mulai katon. Utamane sakwise Pangeran Diponegoro dirangket kanthi licik lan dibuang ning luar Jawa. Nanging senajan mlarat, isih akeh wong Jawa sing ora gelem pindah akidah. Saelek-eleke wong Jawa jaman kuwi, senajan ora salat nanging yo tetep moh yen kon melu kepercayaan liyane. Islam wis dadi identitas wong Jawa nalika kuwi. Walanda awet golek cara kanggo menehi pengaruh marang wong Jawa. Salah sijine yaiku mecah golongan Jawa dadi golongan santri lan abangan. Yen nganggo perang fisik maneh ketoke rada abot, mergo duwite kerajaan Walanda uga wis akeh kekuras. Mula cara sing paling tepak yaiku nganggo perang proksi, propaganda. Yen ragane ora iso mbok kalahno kanthi perang fisik, mula kuasani jiwane nganggo perang proksi. Mitos-mitos mulai digawe kanggo nambahi mitos-mitos sing wis ana ing masyarakat. Salah siji sastra fiktif sing ana kaitane karo babagan Gunung Kemukus iki yaiku Serat Gatholoco lan uga mitos-mitos tandingan liyane. Gambaran babagan opium sing dienggo madat karo tokoh Gatholoco iki mathuk karo sejarah perdagangan candu ing Jawa sekitar pertengahan abad 19. Ing pambuka terjemahan ing buku basa Inggris, Benedict Anderson menehi prediksi taun penulisan Serat Gatholoco iki udakara taun 1860-an lan miturut pinemu Van Ackern yaiku taun 1830. Kaya sing awake dhewe ngerteni, taun 1830 iku taun ing ngendi perang Diponegoro kuwi kasil dipungkasi karo Londo. Mula serangan sak banjure ora rupa perang fisik maneh nanging perang mental lewat propaganda. Usaha kaping pindho sing dilakoni dening Walanda kanggo ngringkehno kekuatan Jawa yaiku lewat krisis kepemimpinan. Pangeran Diponegoro diasingake lan para tokoh agama sing duwe pengaruh dirayu nganggo kekuasaan. Sing lawan ya mesti wae ana sing mati. Nanging tibake wong Jawa seneng nyekar, inspirasi lan kisah-kisah kepahlawanan saka wong sing wis mati tibake uga iso dadi semangat anyar. Mula pembunuhan karakter uga dilakoni dening Walanda kanggo medhot rantai kekuatan wong Jawa. Salah sijine yaiku karakter Pangeran Samudra sing wis sedo. Critane dipelintir dadi elek ben wong-wong ora iso oleh ilmu apa-apa saka makam kuwi. Meh mirip karo Pangeran Samudra, tokoh Sunan Kuning sing sejatine pahlawan ing jaman pungkasan Mataram Islam uga diburemno kisahe lan saiki dadi papan lokalisasi ing Semarang. Iki mengko ana ing video liyane. Kisah Pangeran Samudra sing duweni semangat dhuwur kanggo golek kawruh agama. Dienggokno kisahe dadi tokoh sing nglakoni zina karo ibune dhewe. Sawijining perilaku ala sing dosane tumpuk undung. Zina wae wis dosa, apa meneh karo ibune. Jan fitnah sing kejam tenan. Dadi ing crita sakbenere, kaya sing nate tak wedhar ing video sadurunge, Pangeran Samudra kuwi sedo nalika bali sakwise ngangsu kawruh agama ing Lawu. Nah, ing versi sing digawe Londo, cerita Pangeran Samudra digawe mirip kaya tokoh Gatholoco sing golek ilmu sejati lan nglakoni praktek tantrisme. Isih ing cerita versi Londo, Raden Ayu Ontrawulan uga diceritakno muksa.
ilang raga lan sukma sakwise siram ing sendang kaya dene ritual tantrayana. Ritual adus banyu kembang iki uga sing banjur dinut para lakon sing golek pesugihan ing kono sadurunge nglakoni seks bebas. Ing jaman Londo, jane tujuan saka mlintir cerita iki mung siji sebenarnya, yaiku ben karakter Pangeran Samudra dadi elek lan ben wong-wong ora iso niru laku becik panjenengane. Kayata tulodo nalika golek ilmu sing dilakoni kanthi ati seneng. Kuwi kan ilmu filsafat sakjane. Walanda ora ana niat dadekno papan iki dadi papan pesugihan. Nanging kenapa saiki dadi terkenal minangka papan kanggo golek pesugihan? Iki merga sakwise Indonesia merdika, londo-londo ireng sing maune dadi anteke londo wis kentekan duit. Antek-antek londo sing background pengalamane sadurunge rata-rata dukun kuwi mulai buka praktek ning Gunung Kemukus lan ngejak calon pasene kanggo nglakoni ritual kaya sing saiki. Kecathet ing sejarah yen praktek perdukunan lan pesugihan iki mulai ana ing taun 1900-an. Kuwi kan pancen taun larang sandang pangan. Dene praktek prostitusine mulai ana ing taun 1980-an. Iki hukum supply and demand. Ing ngendi yen ana permintaan, mula ing kono ana penawaran. Unsur tantrisme wis malih dadi unsur kapitalisme. Materi kaya dene Raja Brana, emas picis, dhuwit kuwi dianggep luwih penting timbang liyane. Pamerintah daerah nalika semono uga ngejarno praktek iki merga iso menehi PAD, pendapatan asli daerah. Padahal jano iso dibrantas lan dilurusno ket awal sadurunge ngrembaka. Lagi-lagi wae iki Gunung Kemukus ditata maneh, di-rebranding lan didandani kanggo mbuwang image sing elek. Danane miliaran jarine. Nanging apa ya ana kasile? Ya durung katon mergo isih wiwitan, isih nembe wae. Pamerintah daerah milih langkah rebranding timbang bubarno. Menurutku iki mesine uga wis dipertimbangke mateng-mateng. Lan lewat video iki aku arep menehi urun rembug sithik. Muga-muga ditonton bupati utawa gubernur. Syukur-syukur presiden. Ada dasar lelaku lan jasa Pangeran Samudra melu dakwah Islam ing tanah Jawa. Mula brand sing digedhekake jano dudu Gunung Kemukuse, nanging justru makam Pangeran Samudrane. Masyarakat umum perlu ngerti kasunyatan lan lelakon sing dilakoni Pangeran Samudra. Dadi yen ana wong lunga rono arep ndongakno utawa tawasul karo Pangeran Samudra, dadi ora isin maneh. Mergo yen ditakoni tangga, kowe bar kondi yu, bar ko Gunung Kemukus, mesti pikirane tangga iso tekan ndi. Ning nek dijawab bar ziarah ning makam Pangeran Samudra mestine beda. Kanthi niat iki uga iso dadi beda. Kaping pindho, ada dasar semangat golek ilmu kanthi seneng. Kayata sing wis dicontohke dening Pangeran Samudra, mula papan-papan kuwi sakjane iso didadekno madrasah utawa pondok pesantren. Ngelingi jasa lan pepilinge Pangeran Samudra. Mestine yen Pangeran Samudra isih sugeng, ya mesti seneng. Kanthi anane pesantren ing kono, mula praktek-praktek sing ora selaras karo agama lan norma umum iso dikurangi lan sithik mboko sithik iso ilang. Sopo santrine? Ya warga sekitar kono wae. Sakliyane santri umum, ing kono uga iso dibuka santri diwasa, utamane kanggo wong sing meh njupuk pesugihan utawa wong sing wis tau njupuk lan pengen tobat. Wong-wong sing durung kebacut lan wong-wong sing gelem tobat iki perlu diwenehi ilmu lan diwenehi amalan anyar kanggo mbuwang pengaruh elek sing wis nemplek sadurunge. Yen ora diwangi kiai, mestine bakalan luwih angel ucul. Masalah pesugihan lan prostitusi kuwi sakjane mung akibat saka masalah sing luwih gedhe liyane, yaiku kebodonan lan kemlaratan. Lan kuwi jane tugase awake dhewe kabeh kanggo merangi. Senajan umpamane Gunung Kemukus wis iso resik tenan, tetep wae isih iso tukul panggonan liyane nalika oyot masalahe durung tuntas. Nanging ngejarno perilaku ala sing ketok mata kayata fenomena Gunung Kemukus iki uga dudu perilaku sing bener. Yo amar ma'ruf, yo nahi mungkar, yo ngejak keapian, yo merangi kemungkaran. Upayane Bupati Sragen sing wis nekakno para ulama gedhe, kaya dene Habib Syekh ing wulan Mei 2021 kepungkur, iki patut diapresiasi. Lan muga-muga kuwi iso lanjut ing kebijakan sing apik liyane. Sakwise nonton video iki, muga-muga awake dhewe lan anak turune awake dhewe kabeh iso tansah ana ing dalan sing lurus. Sugih lan adoh saka kabeh sambikala. Lan besok iso kondur ing sangkan paraning dumadi kanthi kahanan husnul khotimah. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.